Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tumateng para pemirsa ingkang rawuh pilih semisal pate kula kali panjenengan untuk dipanggulane nggih. Nggih. Ane babagan urip nggih arep kanggo ungkapan cerita kisah sejarahe ya anane wong Jawa lan tanah Jawa ya nang anggitane ya nang tanah Jawa kuwi sejarahe Jawa ki akeh ya mulane setiap desa setiap dusune kabeh kuwi ana sing jenengane Panembahan Petilasan ya Sumur Keramat ya kuwi memang sejarahe wong Jawa ya. Sejarah kue kabeh ya dikehendaki nang Gusti Allah nang sing gawe urip. Sebab nek ora diridhoi nang sing gawe urip ya mesti ora ana wujude ya mesti ilang ya. Lah wujude Panembahan Patilasan Sumur Keramat kue sumur tua kue cara wong Jawa nyebut kabeh mau kanggo sawab lantaran ya ananing menungsa kowe kanggo ziarah nyuwun sawab lantarane ya kanggo nyawabi anane wong sing sowan nyuwun doa kono ning dudu tujuane nyuwun karo kowe ya karo sing nang Panembahan ya nang petilasan nang sumur kowe ya. Sowane kuwi pertama ya ngormati ya cara ngormati ananing sejarah kuwi dan kono kuwi wujude ya ndonga nyuwun ing ngarsane Gusti Allah ya. Jadi nang kono kuwi hanya munggo sarana ya. Lah sarana kuwi karena wis ana rahasiane ya ana kandungan rahmate ya sebabe anane wong pakinine biyen sing napak tilas nang kono lungguh sila nyuwun ing ngarsane Gusti Allah ya ndonga wujude ya. Jadi karena anane wong duweni daya linuwih ya. Jadi kaya dene ngecap nang kono ya. Ngecap cara sing dilungguhi kuwi ana karomahe ya. Lah terus sejarah Panembahan kuwi nalika rumiyin kuwi ya memang kanggo sejarahe nang tanah Jawa ya kanggo sawab lantarane sekabehane nang wong-wong sing ya ziarah silaturahim nyuwun rahmate Gusti Allah. Nah Panembahan kuwi diarani tempat keramat sebenarnya ya kanggo nyuwun rahmate ndonga nang kono lebih hening sebabnya tempatnya kayak mestine sepi ya orang nggon keramaian tempatnya biasane ke sakral ya adem ya kuwi sing jenenge misteri gaib nang tempat-tempat kuwi ya akeh. Ning durung mesti misteri gaib sing gaib nang kono ki durung mesti ora apik ya. Justru sing ora apik sing nang keramaian ya. Akeh sing ora apik, tapi nang Panembahan kuwi justru sing apik. Ya, kuwi. Iki nggo pengertiane ya. Mulane anane wong pada sowan maring makam ya ziarah kuwi jane dudu pilihan musyrik ya. Sebabnya niat insune ziarah ya aning sejarahe eyang sapa wali sapa ya kan ya karena adat istiadat naluri budayane wong Jawa ya duwe tata cara sing kaya kuwi sekang ya kaki ninine tinggalane ya di sambung digunakan ya kanggo cara ziarah kuwi kanggo nataning doa panyuwunan nang kono. Jadi lebih kepenak karena tempat gue sejuk gue misteri gaib ini mestinya ana ya
terus rahmate peparing Gusti Allah ya sing dirahmatna nang kono ya apa ya kowe rahasia mulane kali niat insune wong kuwe sing ya rawuh sowan ziarah maring tempat kuwe sing penting niate ya niat insune kabeh nggo sabab lantaran ananing uripe manungsa ke ya selalu butuhna sabab lantarane ya kanggo ugeman ya kanggo rasa yakine sekang adat istiadat nalune budayane ya warisan para leluhur kuwe ya berarti sebisa maning kowe dudu musyrik sebetulnya musyrik kuwe nek musyrik nek niate wis ora apik ora bener ya kowe mesti dadine musyrik sebab musyrik kowe ya bareng-bareng pasangannya karo sirik ya wong sirik kowe bakal doane dadi musyrik ya mergane ora apik ora bener mestine ya kanggo pengertian seperti itu ya wacana lah ya jadi moga-moga jadi bisa saling bisa memahami anane perihal tempat keramat ya sing bisa jadi oleh rahmat sing penting karena niat ya sing apik lan bener lah mengko tempat keramat nang titik ya cara Jawa Tengah nang tanah Jawa kuwe kok memang krumat kok memang ora teu sepelekna ora teu sia-sia ya bisa nyawapi rahmate ya sekang peparing Gusti Allah ya nyawapi karo wong-wong sing nang lingkungane kepanggonan papan bangunan tempat keramat. Di tempat keramat itu sangat sakral ya, sangat sakral. Karena penuh rahasia gaib ya. PKP kanggo ungkapan pengertian ya aja saling duweni prasangka keburukan maring wong sing ya sowan ya pisowanan ziarah paring makam kuwe. Sebab wong sing berprasangka kuwe sing berprasangka kuwe wong sing bisi dikersa. Kuwi justru sing dadi ora apik ora bener wong kuwi ya. Kuwi arep nyalahna malah dadi sing nyalahna kuwi salah ya. Sing penting niat insune ya. Kuwi hanya sebuah lantaran ya, lantaran doa panjungan ya. Muga-muga panjenengan kabeh dadi sedhithike memahami perihal anane warisan sejarah ya kakinine ya kabeh nggo digaris tanah leluhur dhewek dijaga sing ati-ati karo donga panyuwunane sing apik lan bener ya. Nah, ya mung cukup semono ya. Pilih wonten salepate atur kula kali panjenengan sami nyuwun bekti pangampurane. Nggih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.